ning nuwun sewu, gandeng nuwun sewu Bapak Ibu ingkang kita mulyakaken. Ustadz Ustazah TPA tawi TPG Almarwi lan sanes-sanesipun mudeng. Sakniki tiyang sepah niku jarang kobere ngoten niku. Leres? Jarang. Wis yang penting aku goleke sangu. Baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Liridho illahi ta'ala wa li syafaati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa bi barakati sultanul awliya Sayyidina Asy-Syaikh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu an wa qaddasallahu sirrahul aziz wa bi barakati jami'il musannifil kutub allati ta'allamnaha wa 'allamnaha wa bi barakati jami'il awliya ittis'ah fil ardil jawa wa jami'il ulama wal awliya il hadirina fi Indonesia wa bi barakati muassisi hadhil qaryah pelawasan pager gunung wa ma hawalaiha min ulama'iha wa umaraiha wa muhyiddiniha wa alama nawa salafuna sholih wa alama nawal hadiruna wal hadirat fi hadzal majlis wa ala kulli niyatin sholihah al-fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa li jami'il mu'minina amin. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'amana ala nikmatil Islam, ala nikmatil iman, ala tariqati ahli sunnati wal jamaah an-nahdiyah. Wa ab'adana min ahlil bid'ati wad dhalalah. Assalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina wa rasulina Muhammadin. Bu, sampun saya. Nuwun sewu, kula rumiyin pas teng Berjan nate Ustadz kula maosaken salah setunggalipun hadis wonten mriku Kanjeng Nabi ngendika wong sing paling medhit nang donya ya kuwi wong yen jenengku disebut ora gelem jawab, ora gelem maca selawat. Niku cara Jawane. Kanjeng Nabi ngendika sak medhit-medhite wong nang alam donya ya kuwi wong sing asmaku jenengku disebut ora gelem jawab nganggo selawat. Cara teng dusun ngen kula jubelan nek ana wong nyebut asmane Kanjeng Nabi ya ana sing jawab sallallahu alaihi wasallam, ana sing jawab Allahumma sholli alaihi. Leres? Mriki ya ngoten. Lah niki nembe pisan tok tak jajal kok ora ana sing jawab. Janjane iki terpesona apa terpana, apa le pancen kepripun, apa le ngantuk, kula nggih mboten do. Ngantuk. Bar maaf ngantuk. Kanjeng Nabi ngendika, wong niku mboten namung kereken tiyang sing medhit tok, menawi dipun teras-terasaken dangu-dangu saged supe kalih dalane swarga. Nauzubillah min.
Kula mboten kepingin piantun pelaosan fatayat NU Nahdien Nahdiyat mukminin mukminat muslimin muslimat ansor bansor fatayat kabeh sing rawuh kok danggep wong sing medhit. Jane mau jawab ora jane. Ate aku ora krungu. Batin. Jebul mriki pun klebon aliran kebatinan. Napa-napa ampun sok dibatin. Masjid bangun kok mung batin tok jane aku arep doko. Jane. Ya ora dadi. Leres Bu? Leres Pak? Itu wonten pergerakan. Mula kula baleni sepisan maneh, muga-muga kula jenengan ora danggep wong sing medhit. Tansah imut kalih dalane swarga. Amin Allahumma. Assalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina wa rasulina Muhammadin. Miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah. Salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah amma ba'dah. Hadratal mukarramin janabal kurama wal fudola wal aiza para alim, para ulama, para kiai dinangkung dumateng ngarsanipun panjenenganipun Al Karim Sahibul Fadilah wal Karomah Simbah Kyai Haji Ghazali, para Suriah Majelis Wakil Cabang Nahdlatul Ulama, Tanfidiyah Nahdlatul Ulama, para kiai, para ustadz, guru-guru ngaji, imam masjid, imam musola, dinangkung dhateng ngarsanipun imam masjid sedaya takmir Masjid Al-Marwi ingkang kita mulyakaken ustadz ustazah madrasah utawi TPQ Al-Marwi ugi ingkang kita mulyakaken para santri TPA TPQ linangkung ugi dateng tiang sepahipun ugi boten kesupen dateng ngarsanipun Nahdliyin Nahdiyat mukminin mukminat ansor bansor fatayat Ibnu IPPNU lan sedaya para rawuh hafizakumullah amin Allahumma. Boten kesupen ugi dateng rencang-rencang grup hadroh Al Ihsan saking pring surat ingkang kita mulyakaken. Boten kesupe ugi dateng panjenenganipun pangemban-pangembating Praja Satriyaning Negari pejabat pemerintah Pak Kadus dalah sedaya ketua RW ketua RT. Boten kesupen ugi dateng adike Pak Kadus Pak Supri. Kok disebut mau wis nyupirke nyong dalane ngene. Nek ora tak sebut samare mangke kula ora diterke. Ingkang kita mulyakaken alhamdulillah nggo sareng-sareng alhamdulillahirabbil alamin. Tiyang niku nek maos tahmid muji syukur kudune sempurnake. Ora mung kiyaine alhamdulillah jenengan jawab lillah. Wonten ten kitab niku dingendikake lafal alhamdulillah hurufe niku cacahe wonten 8. Hurufe wonten pinten? Pun ate ngitung. Atik muni 8. Tiru-tiru. Yang menawi remen maos alhamdulillah wonten fadilahipun dipun ngendikaaken benjing wonten swarganipun Allah wonten akhirat lem mlebu swarga lawange milih karepe dhewe. Ramune amin ya ora apa-apa. Muga-muga sing do kulina maca alhamdulillah sesuk nang swarga entuk barokah mlebu swarga lawange milih dhewe. Amin Allahumma. Alhamdulillah tetap iman. Jenengan jawab ngoten nggih. Nambahi ini kerjasama ya Bu. Kerjasama nggih Pak. Alhamdulillah tetap iman. Alhamdulillah tetap Islam. Alhamdulillah panjang umur. Alhamdulillah sehat awak. Alhamdulillah akeh pak. Sing muni akeh pangane kok wonge cilik.
Akeh pangane wong rada lemu luwes nggih. Panene Allahumma alhamdulillah akeh panen. Alhamdulillah akeh duwi. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'al syari wa daraji ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'al syari wa daraji adfata ya jiradal alamin ya uhail al-judi wal karami ya uhail jiradal alamin ya uhail al-judi wal karami. Alhamdulillah aman kampung. Kampung mriki jenenge napa? Pelausan. Nggih. Alhamdulillah tentrem warga. Alhamdulillah laris do. Alhamdulillah lunas. Lah kula durung muni kok jenengan wis nyaut dhewe. Apa gadah hutang? Ya sing penting nyarutang. Amin Allahumma. Alhamdulillah akeh duwi. Alhamdulillah akeh sedekah. Alhamdulillah akeh infak. Alhamdulillah gek ndang dadi mes. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyani wa daraji ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyani wa daraji adfata ya jiradal alami ya uhail al-judi wal karami adfata ya jiradal alami ya uhail al-judi wal karami. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Niki sonten niki kula ditimbali dening Pak Kadus Mas rawuh tenggen kula saperlu nderekaken panjenengan sedaya ngaos. Kula nyadong duka nyuwun berkah donga saking panjenenganipun Simbah Kyai Haji Ghazali. Niki acarane pengajian umum dalam rangka Akhirus Sanah TPQ Almarwi dan Selapanan Sloso Paing. Pelausan Pager Gunung pring surat Kemang tak waca kabeh ming sing desain marem. Leres lho gawe marem wong ki penting. Idkhalus surur alal qalbil mukmin khairun min ibadati tis'ami'ati sanatin. Gawe lega, gawe marem wong mukmin entuk ganjaran kaya ibadah 900 tahun. Amin Allahumma. Kula niate mriki ya nglegani kabeh ning ya kula suwun sing entuk ganjaran 900 tahun ling ibadah aja mung basit tok. Mula ya jenengan pokoke tak jaluk ki mangke nek kula matur nggih sing demenake ngono ya Bu ya. Aku ki jane ya rada sayah ning tak lega-legake karo ngadeg kok. Ndak samar dibatin kae Mas Basit ketoke jek enom kok wis ra iso ngadeg lho. Mangke nek kula matur napa-napa mawon pokoke didongake. Amin Allahumma. Teko mantuk-mantuk wis ora apa-apa. Kalih mangke nek kula tanglet genah napa mboten genah napa nggih niku wau. Niku pun mawon. Kula wis marem berarti jenengan mudeng. Amin Allahumma. Genah napa genah? Napa? Lega kula. Niki acarane Akhirus Sanah TPA TPQ. Penting sangat kula panjenengan sedaya gadah putra dipun didik, dipun titipaken wonten TPA TPQ Majelis Taklim Pondok Pesantren. Leres? Leres? Nggih. Wong niku nggih termasuk setunggal kewajiban tiang sepah. Derek dawuhipun Allah, dawuhipun Kanjeng Nabi, ya entuk ganjaran sunnah.
Dobel-dobel. Thalabul ilmi fardhatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Wah niku pun kulino. Leres napa leres? Putrane jenengan mau wis do hafal tampil. Malah kula nate maos wonten sejarah pas kula ngaos akhlakul napa kok akhlakul banen mboten Nurul Yakin Khulasah Nurul Yakin sejarah Kanjeng Nabi niku teng mriku Ustadz kula nerangke teng Berjandian bahkan Mbah Halwani guru kula sering matur ngendikaaken Kanjeng Nabi gadah wayah kalih sinten Sayyid Hasan kalih Sayyid Husain leres nggih ngono wae wayahe Kanjeng Nabi Sayyid Hasan kalih Sayyid Husain putra saking Sayyidatina Fatimah Zahra kalian Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajh. Sayyid Hasan kalih Sayyid Husain rikala alitipun sinaosa Kanjeng Nabi niku ingkang nampi wahyu Al-Qur'an. Bahkan ramanipun Sayyidina Ali gadah julukan Babul Ilmi. Menawi Kanjeng Nabi Madinatul Ilmi wa Aliyun babuha. Lak terus toh. Ngaten to nggih Pak? Nggih. Kanjeng Nabi kotane ngilmu, Sayyidina Ali kuwi lawang. Saking cerdase, saking ngalime. Nuwun sewu. Putrane Sayyidina Ali ingkang notabene wayahe Kanjeng Nabi rikala alitipun boten diwucal kiambak. Malah eyangipun nggih menika Kanjeng Nabi sing masrahke nitipke putune Sayyid Hasan kalih Sayyid Husain dateng sahabat Zaid bin Thabit. Jadi putune Kanjeng Nabi, putrane Sayyidina Ali, wong sing paling alim sak liyane Kanjeng Nabi. Sahabat sing paling alim niku malah sing marai ngaji Quran sinten sahabat Zaid bin Thabit niki sejarah Pak. Nuwun sewu singkang masrahaken ingkang sowan menika malah Kanjeng Nabi piyambak. Mula kula sok miris kadang-kadang nang desa nggen kula ana bocah ngaji ngoten niku jangankan kok mbahne, wong tuane wis ora tau ngeterke. Wonten napa mboten? Mriki ana. Wong iya teko. Jago ngendi? Nang ngarep. Lah iya. Kok ora Kanjeng Nabi masrahke ora gengsi to menen Kanjeng Nabi yo tak timbali ngono mboten Kanjeng Nabi rawuh piyambak. Bar niku Kanjeng Nabi rawuh, lajeng Kanjeng Nabi ngendika dateng sahabat Zaid iki putuku Hasan karo Husain, tolong warahono ngaji Quran. Estu sahabat Zaid njawab, nyadong duka cara wong kene, nyuwun berkah donga Kanjeng Nabi, kula sagedipun nggih namung mucal lare-lare. Ora apa-apa, mulang cah cilik paling utama, mulang Quran paling bagus. Akhiripun saestu dipun mucal, singkat kata singkat cerita. Ning aja teruske aku dan dia. Ora rasa terus. Singkat kata singkat cerita niku nuwun sewu sinarang sampun ngaos pinten. Gandeng nuwun sewu nggih wayahe Kanjeng Nabi. Putrane Sayyidina Ali. Wis kondang mesti ya cerdas. Sinarang ngoten dumugi setunggal wekdal pun pinten-pinten dinten ngantos pinten-pinten minggu, pinten-pinten wulan. Nuwun sewu biasanipun eyang kalih tiyang sepah. Nek cara mriki nek nyeluk wong tuane bapak, wong tuane emak niku eyang napa mbah? Hah? Mbah, wis mbah wis ngono. Kula ya batin kok nek wong kene kok sajake muni yangkung. Yangti ngono lak ya kemewat nek basa Jublah. Nek nyeluk bapak ya biasa bapak nggih. Nek nyeluk ibu ya kadang ibu, kadang mbok, kadang mae. Leres ora ana sing muni mamah. Alhamdulillah, berarti Jawane aja ngeseki. Nuwun sewu sing jenenge mbah karo putu karo wayah lek gemati biasane ngungkuli wong tuane karo anake. Leres? Iki berarti wis do mbah-mbah kabeh.
Kula iki nate ajeng nyeneni anak kula sing sakniki pun SMA. Teng Berjan niku, pun SMA kelas 3 tahun sesuk mlebu kuliah. Niku nate kula seneni jan saestu wong dolan ora ngaji terus bali jam 5. Ngoten niku dilalah pas Mbah Dzakir niku tenggen kula. Ya etok ngene-ngene iki lak ya tetep mantune Bu. Mula rasah batin jenengan nggih. Arep ngepek barang ora. Pun guyon mawon santai. Lah nuwun sewu. Mbah Dzakir pas tenggen kula. Kula pas Senin niku kula beto kajeng ngoten niku karo Mbah Dzakir niku aja dikapak-kapake anake. Leres napa leres? Lho pancen gematen nek kula kadang tok keras, ora salat wah tak sabet tenan. Ning kadang ana saiki wong tua malah diseneni gurune malah lapor polisi. Wonten apa mboten? Akeh. Kono-kono kene mboten. Amin Allahumma. Ampun. Dadi Kanjeng Nabi minangka eyangipun, minangka mbahipun saking Sayyid Hasan kalih Sayyid Husain. Niku yo le gemati tenanan. Menawi putranipun Sayyidina Ali wayahe putune kondur ngaos ditakoni. Mula setunggal wekdal ditakoni. Hasan Husain, aku tak krungu sampean wis warai apa karo Pak Zaid bin Sabit. Said Hasan kalih Said Husain jawab, sampun dipun wuruki mau surat Al-Asr. Surat Al-Asr. Nek cara cah TPA-TP iki surat Al-Asr niku lak surat favorit. Oh lah kok favorit piye Sid? Lah wong nek wis maca wal asri lek ndang bali. Leres? Akhir Kanjeng Nabi nggih dereng marem. Sik tenan wis warai karo Pak Zaid bin Sabit kuwi karo Pak Zaid diwarai Al-Asr. Nggih, Mbah Kung cara mriki. Jajal Mbah Kung tak krungu saestu. Akhiripun Said Hasan kali Said Husain teng ajenganipun Kanjeng Nabi maosaken surat Al-Asr. Nggo sareng-sareng kula jenengan sedaya praktek. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusrin illalladzina amanu wa amilus solihati wa tawasau bil haqq wa tawasau bil haqqi wa tawasau sadaqallahul azim. Dadi nuwun sewu Pak. Budayanipun nuwun sewu wonten tiyang sepuh kok nek putrane kondur ngaos kedahipun nggih nderek Kanjeng Nabi ditakoni. Lah jenengan Bu Pak sing duwe putra wayah nang TPA TPQ Almarwi nek kondur ngaji cok takoni apa ora? Hah? Jajane isih, duwite isih ngono. Apa le takon malah gurune galak apa ora ngoten? Kedahipun nggih nderek Kanjeng Nabi wis warai apa? Leres? Jajal Mbah Kakung, Mbah Putri tak mireng. Jajal bapak ibu tak krungu. Ora ketan kadang-kadang sing sepuh mboten saged, mboten masalah. Leres napa leres? Wong soalé lares sakniki niku nuwun sewu IQ-ne luar biasa. Anak kula dhewe niku lho sing alit. Niku wis iso ngomongke sing mboten-mboten wong wingi malah beda bojo kula. Bojo kula cerita ngene. Niki tak cerita mawon. Iki bojo kula Mas Jebul Valin lare nembe TK kelas TK kecil. Kan dhek senengane maca cah wedok. Terus takoni kali ibune, "Wah, Valin cantik enggak?" "Cantik dong." "Ibu cantik enggak?" "Cantik kalau dilihat dari sedotan." TK kok wis iso gombal mbokne jajan. Cerdasé luar biasa cah sakniki. Mula jenengan senajan mboten saged kedahipun nggih tetep ngetes. Jajal mau warai apa? Donga, ndongake wong tuwa. Piye carane jajal tak mirengke Rabbi firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani. Biar kisah riyah menuwun sewu TPA TP kine barang ki maju. Kule arep bayar listrik ora semang bingung. Kule tuku kapur men ora repot. Sing mulang barang ki men ora mikir werna-werna, fokus mulang. Amin Allahumma. Ngoten niku. Akhire guru-guru ustaz-ustazah pengurus madrasah diniyah danake akhirus sana. Sing teng ngriku lare-lare kondo tampil. Nggih napa nggih? Ki mau ya kondo tampil.
Pun mireng jenengan. Kita terus ke ceritaan. Sinarang Kanjeng Nabi mireng ngendikanipun mireng waosanipun wayahipun Said Hasan kali Said Husain. Mau surat Al-Asr lanyah jelas tajwidnya bener. Kabeh bener. Kanjeng Nabi marem ngantos muwun. Kira-kira wong tua sakmene kathahipun wau pas putune tampil ngoten niku do ngataske loh ora. Ora kebangetan. Kula niku saestu nate kok delok anak tampil padahal ora maca apa-apa mung maca mung ngapalke donga bacaan salat. Kula iso rasane mrebes milih ya Allah anakku kok iso ngono aku ora tau marahi. Muga-muga dibuka atine. Allahumma. Kanjeng Nabi muwun, sinarang pun muwun ngoten niku. Wayahipun tesih teng daleme Kanjeng Nabi gegal budalan tindak teng daleme sahabat Zaid bin Sabit. Teng riku sahabat Zaid dereng rampung anggenipun mucal. Wong biasane kuwi nek cara sakniki nggih sami, sing diwarai sing cilik-cilik sik, sing gedhe-gedhe mengko nusul keri. Leres. Nah iya padha, Pak. Mula cara sakniki kok awake dhewe plek asli nderek sunahe Kanjeng amin Allahumma sahabat tabi'in. Sinarang ngoten dereng rampung le mucal Kanjeng Nabi ngantos meh rada rampung. Meh pun rampung sedanten Kanjeng Nabi nembe uluk salam. Assalamualaikum ya Zaid. Waalaikumsalam. Wah sahabat Zaid gupuh. Wong cara wayahe Kanjeng Nabi wis kondur, iki kok Kanjeng Nabi rawuh cara mriki kok umpama ana ustad bocah-bocah wis diwangsulke. Sudah dipulangkan. Kok moro-moro ana wong tuane moro, "Assalamualaikum." Ngono tetep ustadnya deg-degan kok, Pak. Kayak arep demo. Arep nyeneni gurune. Ning nek arep ngekeki dhuwit karane ora pati. Ya muga-muga mangke amin Allahumma. Pripun? Kanjeng Nabi rawuh, Zaid pun ndrodok. Waalaikumsalam, monggo pinarak Kanjeng Nabi pinarak. Dingapunten nyadong duka nuwun berkah donga. Kanjeng Nabi lajeng matur, "Zaid, wonten napa Kanjeng Nabi sendika dawuh ngene Zaid, aku ki marem banget putuku ngaji karo awakmu." Cara bahasa mriki mawon nggih. Tak bahasake Arab kula ya ora pati apal, gek tur ya mesti jenengan kula kenyen nerjemahke lak ya malah suwe. Wonten napa Kanjeng Nabi? Ngene Zaid aku jan lega banget marem banget putuku Hasan karo Husain wis kok warai ngaji. Wis kok warai maca Al-Qur'an. Mau tak takoni wis ngaji apa? Wis diulang surat Al-Asr. Tak kon maca ya pertitis trampil. Bener kabeh Zaid aku jan bombong banget marem banget bahasane nggen kula. Nek cara Purwaja gandem. Ngertos napa Pak? Gandem banget saking mareme. Zaid aku marem banget Zaid. Ngene ya Zaid, enten napa Kanjeng Nabi? Ngene Zaid, minangka matur nuwunku karo awakmu Zaid. Wong putuku wis kok warai ngaji Quran Zaid. Kaya aku nang mburi omah duwe wedhus sak kandang, sesuk digawa nggo kowe kabeh. Alhamdulillah wis sunahe Kanjeng kira-kira sing mriki wani apa ora? Le nitipke wani ning le ngono kok rapati wah. Ya ora apa-apa basit ya urung wani. Leres? Ya bener. Basit ya urung wani nek tur dasare pancen kula mboten gadah mendok. Ora duwe wedhus. Ning paling mboten. Kanjeng Nabi nyontoni kae Zaid, wedhus sak kandang nang mburi omah, tak wehke kowe minangka syukur hadiah aku le putuku wis diulang karo awakmu. Amin Allahumma. Alhamdulillah. Mula nuwun sewu, kula dhewe sok mbayangake mula nek cara tenggen taklim, tenggen napa niku wah ya Allah. Mula muga-muga ustaz-ustazah sing mulang teng TPA TPK niki diparing kegiatan dening Allah. Amin Allahumma. Diparingi barokah. Barokah rezekine, barokah rumah tanggane, barokah putra-putrane. Sinembadan penyuwune panjang umure. Amin Allahumma. Saestu kula miris Pak. Mula kula niku riyen teng pondok, guru kula Mbah Alwani sering ngendikake. Awakmu kudu aja lali karo sing marahi nang desa. Sing marahi alif bakta kuwi dasar pokok.
nek nang pondok kuwi lak mung garek wis dadi neruske. Leres, Pak? Wis marai ngaji Quran. Sing abot niku murai alif batak, marai salat, marai wudu, nawaitul wudu'a birafil hadasil asghari fardhol lillahi. Nah, mula muga-muga sakdakanipun menika awake dhewe diparingi putra sing salih-salihah, do gelem ngaji, awake dhewe diparingi rezeki sing kathah, turah barokah, bisa kanggo nggih melu bantu-bantu. Amin Allahumma. Ning nuwun sewu, rezeki niku anggenipun narik iki mboten trima mung donga tok. Kudu usaha. Kudu donga ya usaha. Usahane ya didongani. Paham? Lah donga tok tanpa usaha nggih mboten bener. Wong Allah dawuh tenggen hadis qudsi harik yadaka unzil alaika rizqan. Obahno tanganmu mengko tak wenehi rezeki. Bahkan kula wau teng mergi crita kalih lare pondok sing nyakrencangi kula. Aku ki mau ki dina Kemis kula ngaji manten. Bar niku wau kula angsal pesenan kenyawisi damel ulame tanggane sing ngantenan wingi. Kula ngeterke wau rampung jam 11:30. Kula ya obah. Kula le matur aku le ngene iki nderek dawuhe guru, bahkan nderek pendiri Nahdlatul Ulama. Mbah Hasyim Asy'ari pun kiai gede tetap nyambut damel. Mbah Hasyim Asy'ari kapan wage tindak teng pasar cukir dodol mbaku. Mbah Hasyim Asy'ari niku mulang santri, mulang lare, nggih nyambut damel sadeyan soto. Dodol mbahku pendak napa teng pasar cukir, pendak wage. Mula cara Mbah Halwani nika leres nek saiki wong NU ki do seneng udut. Nggih. Kula ya isih udut, Pak udute ning nang kono. Ya leres kula. Lah ning nuwun sewu ora mung nyambut gawe tok ya ndonga. Amin Allahumma. Amin. Mula nuwun sewu. Lah le ndonga sing paling utama salat. Amin Allahumma. Bakdo niku nek wis ndonga usaha aja lali sedekah, infak, amal jariyah. Nuwun sewu kula wau dipeseni kalih panitia. Nuwun sewu niki lak ya do ngrumangsani ta iki? Ya Allah. Pokoke persiapan, aku wis ngene siap-siap lek dileki dompete dileki. Nek ra nggawa nyileh jejere. Aku ya tak melu dokok, aku ya persiapan. Ya mbuh nun sewu ya ora akeh ya sithik sakanane nggih. Kula mung kula nggih leres, kula nate dingendikani guru kula. Awakmu aja kabeh, nek kabeh engko nek putune nang omah njaluk malah tangisan. Nggih. Dadi umpama jenengan kok sangune abang siji tok, omong karo jejere, ijol ana apa ora? Umpama nek ora kok WA ibune Bu nggo dhuwit apa ora engko nek putune bali njaluk cilot piye lah ngoten kok. Paling mboten sak mampune awake dhewe. Nek iso akeh, amin Allahumma. Amin. Akeh. Iso akeh. Lho nuwun sewu sedekah niku marake nambahi rezekine kula panjenengan. As-shadaqatu tanmu. As-shadaqatu tadfa'ul bala. Sedekah ya kena nggo tolak bala. Bahkan nuwun sewu cara guru kula le ngendika, wong donga tanpa sedekah ibarate ngempake mesin tanpa oli. Gampang protol mesine, Pak. Leres? Itu ono. Siap-siap panitiane ndi? Pun siap. Pokoke tak dongake, ayo do persiapan sadurunge tak terus kele ngaji, adik gagap-gagap Bu. Ditelok nggih. Pokoke ya nek iso ya sing akeh Allahumma. Ora kudu kabeh, nek kabeh kula malah cok rada mrino. Wong kula niku nate kok ngaji kalih rencang bareng. Nang arep jejere kula.
Kula ya ora kok gengsi niku mboten. Kula ki yang dilalah nggawa duit niku ya nggawa duit. Ning kula ya pikiran wah iki kaya-kaya niki kalih anak kula. Akhire kula ya nganu wae tak wehke njuk aku nurahke 20.000. Tak turahke. Samare ku nek anake bali nang dalan njaluk apa-apa leres napa leres? Lah ya aku dadi ora ikhlas, Pak. Dilalah yo tak wehke akeh ning tak turahke. Tak turahke. Rencang kula mboten sedekah tik kaya ora duwe Gusti Allah. Lha muni ngono kula nyaur ya sak karepmu. Lho ngoten. Saestu. Dekne wehke kabeh. Kula nurahke 20.000. Mlaku metu saka arena haflah anak kula nyepak, anake kula nyepak. Pak nyuwun artane damel tumbas bakso. Ya bakso lak ya mung 5.000 10.000 to. Leres. Ya tekan gone kula nyoh 20.000 jeh turah. Kono entek kabeh, muli tiwas mau tak lebokke kotak kabeh. Lah iki lak ya getun. Lha ya getun wong wis apik, leres. Ya, monggo jenengan ajeng tiru kula napa tiru rencangi kula sae sedanten. Amin Allahumma. Ning ya nek iso ya ora rapopo omahe cedhak kok ya. Omahe cedhak teko wehke ka sing nggawa wehke kabeh. Oh bali juga. Nggo pun siap pundi panitiane. Pundi? Teng Wingking. Ya wis teng Wingking wong wau pesene panitia kalih napa mahalul qiyam ya Mas. Ning mahalul qiyam kok nek iki ora ngadeg ya mesakake Mas. Hah? Sik Mas aja gup anu. Wis sing penting donga bareng-bareng muga-muga sing do sedekah niki ayo bareng-bareng diniati sing ikhlas muga-muga ditambah dening Gusti Allah. Diparingi barokah Masjid Al-Marwi niki enggal dados manfaat maslahat barokah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Pancen kene cok mahalul qiyam. Nek nyuwun kalih mahalul qiyam. Ayo nek nyuwun wis monggo. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illahu 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Allahumma shalli ala Muhammad wa salli alaihi sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika. Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika. Asyraqal badru alaina faghtafat minhul quduru misla husnika ma ra'ayna qantu ya wajah sururi. Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika. Anta syamsun anta
مصباح صدوري الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا حبيبي يا محمد يا عروس الخلف كيدي يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك رأى وجهك يا سعد يا كريم الوالدين عوضك صافي المبارك وردنا يوم النشور الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا يا نور العين مرحبا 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 جد الحسين الله مرحبا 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 يا نور العين مرحبا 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 جد الحسين مرحبا مرحبا ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهدي محمد يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهدي محمد يا الله البدر علينا من سنيات الوداع وعجب الشكر علينا متى بالليل طلع البدر علينا من سنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله مرحبا يا مرحبا يا نور العين رسول الله مرحبا جد الحسين مرحبا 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 يا مرحبا يا نور العين مرحبا جد الحسين مرحبا مرحبا على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي
Monggo sareng-sareng donga nyuwun dhateng Gusti Allah, mangke tak terus keling ngaji nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Fasubhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Allahumma cukup, Allahumma turah, Allahumma teko dhewe, Allahumma mara dhewe, Allahumma sekabehane, ya hayyu ya qayyum, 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 birahmatika astaghith. Nek wis teko mangsane teko dhewe, nek wis teko mangsane teko dhewe, nek wis teko mangsane teko dhewe. Amin. Ana sing ndonga bareng mau malah karo guyu. Sajake rapati mantep. Padahal cara tenggen imriti idil fata hasba iqatihi rufi fakuluman lam yaktakit lam yanta fi. Seorang pemuda akan diangkat derajatnya oleh Allah tergantung keyakinane. Ana wong kok ora mantep ya ora bakal oleh kemanfaatan. Naudzubillah min. Mantep napa mboten? Amin Allahumma. Iku kula donga Jawa niku saking guru-guru kula. Mula jenengan sering mireng, bahkan kula sering semerep rencang-rencang do update status, do gawe story, gawe status dungane Mbah Dalhar kae Allahumma ubat bisa nyandang, Allahumma ubat muga-muga pinaringan, Allahumma Kitra kitri sugih bebek sugih ma. Allahumma kitra kitri sugih bebek sugih sapi sugih pari sugih sapi sugih pari. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Kulon jenengan sing mantep lenderek ulama leres, lenderek kiai sing mantep. Jenengan nitipke putrane teng TPA teng TPK mriki sing mantep. Le ngaos kalih Mbah Kiai Ghazali sing mantep. Ibu-ibu fatayat muslimat NU Ansor Banser fatayat sakabehane sing mantep. Derek ulama niku lak pira-pira wong alim cara Arab wis cara Jawa wis nderek kiya. Cara donga-donga Jawa ngeten niku kula nggih nderek wong sing maringi nggih kiai-kiai sedanten. Kiai termasuk sing keri dhewe niku estu pun kalih taun langkung kula nampi ijazah kula amalke. Dilalah ana apa-apa kadang malah cah nom-nom niku cok ngiwiwi. Padahal kula ya rumangsa nom. Alon-alon kapan dadine. Lha muni ngoten cokan. Sok-sok sing nomi sok rapati mantep karo sing rada tuwa kaya kula iki jane senom nggih. Ora alon-alon kapan muni ngono, kula ya mung ya hayya qayyum ping 7 birahmatika astaghis. Nek wis teko mangsane teko, sing penting usaha. Yen dilalah teko. Nggo makom pun punden ngen kula niku gek nembe 3 taun.
Wis bangun terus. Saniki damel mujadan wis ana payone, ana banyune. Alhamdulillah. Pondok kula pancen gek rencana. Dadi damel jambak bapakan dhewe kula gek angen-angen. Wis nek wis tekan mangsane teko aja sok gigi mong. Ning nek wis ana ayo. Amin Allahumma. Niki lak pun bangun ayo disengkuyung. Leres? Leres? Mosok dhewe arep kalah karo semut. Arep kalah karo kewan kayata dene tawon. Kalah karo sing jenenge macan. Gajah. Kalah awake dhewe karo gajah. Gajah wani mati ninggal gading. Harimau mati ninggal belulang. Tawon mati ninggal madu. Terus piantun klaosan sedo ninggal. Nek mejite rong dadi ya utang. Leres. Wis ayo duwene apa? Titipno. Sing bakal dadi milike panjenengan niku sing lebokke teng madrasah diniyah, teng masjid, teng TPA, TPI bangun dalan sing damel amal sedekah jariyah, Pak. Bu. Nek sing dinikmati nang artos, nang mall-mall ilang. Klambine jenengan ya ora katut tok. Leres napa leres? Nggih, mula nderek ulama sing tenanan. Ya nek wong maido NU kanane mung nariki urunan luweh. Rasah digagas. Nggih napa nggih? Wong kula nggih niki elek-elek cilik-cilik nggih dadi LDNU kula nggih nderek, riyen nggih teng kene Ansor, nggih dadi ketua Ansor kecamatan terus dadi pengurus PC dadi ketua Rijalul Ansor Kabupaten Semarang 4 tahun. Yo dadi padha mawon nggih jenengan. Nek nanggone Ansor, nanggone NU ki ora kok nuwun sewu awake dhewe njaluk nunut ulama, derek ulama. Amin Allahumma. Tiyang kok pun mboten melu ulama, bahkan ngremehke ulama. Kanjeng Nabi ngendika, sayati zamanun ala ummati yafirruna minal ulama wal fuqaha. Bakal teko suwijine mangsa nanggone umatku do mlayu saka ulama karo fuqaha. Sakniki sing akeh diundang ki sing penting viral. Sing vital rapati gagas. Leres? Nek cara wong gen kula, sing penting kuwi jenenge vital. Nek sing gek rame tren jenenge viral. Wong saiki mentingke viral timbangane sing vital. Lapanan kadang serapati mangkat. Ah rasa mangkat ngopo lapanan paling warai cewek. Ngece sampean. Banser wae akeh sing mung dobat abitke kok. Leres napa leres? Saiki do mentingke sing viral. Iku kula rada kejem di ngapunten. Kula saestu awake dhewe wong NU, ayo bali nderek ulama kembali ke turut. Mungkin aku terus seragam fatayat muslimat dadi ngeten iki, Pak. Wah. Semangat lho saestu. Wis ayo ngaji kitab, ngaji Safinah, ngaji napa. Leres? Aja mung ngubyang-ubyung rono-rono kajian ulama didereki. Ora kok mbok sing seneng gek viral apa semene. Wah, sembeting ngene. Wah, golek ramene tok. Nek wong sing golek ramen tok padune lak mung arep gawe story. Nggih to? Ngaji, guys. Nah, aja ngono. Kanjeng Nabi ngendika sayati zamanun ala ummati yafirruna minal ulama wal fuqaha wa yabtaliyallahu bisalasati baliyatin. Bakal teko suwijine mangsa nanggone umatku do ngedoh do mlayu saka ulama karo ahli fikih. Kiai ulama sing nerangke carane wudu rapati dirungokke. Nerangke carane salat ora pati digagas. Nggih nembang apik lucu kuwi sing dirungokke saiki. Nek pun dugi mangsa niku dawuhipun Kanjeng Nabi, fayabtaliyallahu bisalasati baliyatin, Gusti Allah bakal nyoba nglindih ngekeki ujian ngekeki balak rupa 3 werna. Nauzubillah min siji diilangi keberkahan anggenipun nyambut damel. Rezekine ora barokah. Ayur fa'al barokah an kasbihim.
Siji diangkat berkah saka anggone nyambut gawe. Le kerja ketoke wingi le panen le apik kopi ya tontonan. Tontonan. Bagore tok. Jebule ora ana cemantele apa-apa. Nauzubillah min. Ya ilangi berkah le nyambut gawe. Nauzubillah. Mula ayo do koreksi umpama aku kok le ngene kok ketoke rapati barokah, anak rapati manut. Oh menawa aku rapati nderek guru, rapati nderek ulama. Nauzubillah. Mula didandani ayo nderek ulama do seneng ngaji. Amin Allahumma. Amin. Dilangi berkah. Dilangi berkah. Berkah ki apa to, Sid? Berkah niku nggih berkah. Berkah terkadang tidak menambah jumlah tapi menambah manfaat. Terkadang waktu kita cuma 24 jam ning iso nglakoni werna-werna. Kuwi ya jenenge barokah. Wong iki nek nderek ulama uripe berkah, umure ya berkah. Tangi jam 3 isuk, bar kuwi tahajud, leres qobliyah subuh, salat subuh, bar subuh iji wiridan, sing wis melu tarekah ya wiridan tarekah. Amin Allahumma. Bar kuwi ana meneh wiridan cara tenggen bidayah tekan pleteke srengenge. Bar kuwi ya wiridan, sing ora wiridan ya lek ndang tumandang, nyemprot apa napa-napa, nandur-nandur napa-napa. Leres nek nderek ulama barang le arep nandur ya ora angger ndonga. Saestu. Ndongane nandur, arep mlebu nang alas ya ndonga. Wong kula niku ya elek ngeten iki ya niku. Derek dawuh guru dikeki donga nang alas tak waca. Ora ketan alase kula ora ombo. Ning kula niat hormat nindakake dawuh guru nek mlebu alas mangkat menyang alas donga bismillahi masyaallah la quwata illa billah. Arep nandur donga. Dungane nandur pun apal dereng Mas? Durung, sampean ki calone ya nandur Mas. Nandur-tandure, nandur apa-apa kena. Niki saestu niki dungane nandur. Purun apa mboten nek kula wuruki? Purun nggih, niki diwaos nek ajeng nandur, nek iso wudu dhisik. Wong nandur ya aja angger. Manut kitab, manut ulama sing penak nek manut pitung Jawa kena set kena ora apa-apa ade wong Jawa. Pon wage kliwon legi paing ya dienggo, leres. Kula ya nggunakake. Ini nek cara umpama kok ora ana sing tak takoni rapati mudeng, manut taklimul muta'alim, manut hadise Kanjeng Nabi, nek arep ngawiti apa-apa, ngawiti ngaji dinane Rebo, mula nek nandur usahakno nek ora ngerti pitung ya sing penting dina Rebo. Amin Allahumma. Ning nek ngerti pitung iki aku arep nandur oyot sing tak arep-arep. Iki sing tak arep-arep godhonge, iki tak arep-arep wohe. Lah nek wong Jawa ana pitunge to, Pak. Leres napa leres? Manut ora apa-apa. Wis saiki dene jenengan urung mudeng, semang takon-takon ngitung, ah wis sing penting tak manut taklimul muta alim. Manut hadise Kanjeng Nabi dina apa? Dina Rebo. Mangkat bismillahirrahmanirrahim, bismillahi tawakkaltu 'alallah. Bismillahi masyaallah la quwata illa billah. Nek mangkat nang alas karo ndonga sikil tengen bismillahi masyaallah la quwata illa billah. Kula diwarai karo guru kula kiai marai donga Jawa. Kowe arep mangkat nang ndi maca donga bismillahirrahmanirrahim bismillahi tawakkaltu 'alallah la haula wala quwata illa billah. Nek arep nang alas tambahi bismillahi masyaallah la quwata illa billah. Tambahi donga Jawa bismillahirrahmanirrahim sumbo dalil angandika kun agawe tukul panen nek nandur. Nek arep bakul kun agawe laris. Badine akeh. Amin Allahumma. Allah tan luput Muhammadan kena la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Wong Sumatera lho kula Pak. Kok ngerti donga ngono ayo ngaji nderek lama. Iku malah pun bar kuwi nang alas cara guru kula le marahi wudu dalam kondisi suci nek arep nyeblokke wineh maca bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah al-ba'itsil warith. Subhanallah al-ba'itsil
waris. Subhanallah al-ba'itsil waris. Niku subhanallah al-ba'itsil waris niku berarti kayak oleh siji niku le maca ping 7. Ping pinten? Ping 7. Niku maca tasbih maha suci Allah al-ba'itsil zat sing nguripake. Le nandur tukulan urip amin Allahumma. Dingapunten kalau wingi kula ngaji nganten. Ngantene ra ngerti donga Allahumma jannibna syaiton wa jannibis syaiton ma razaqtana. Ora mudeng donga kuwi. Apale mung Allahumma barik lana tok. Wis maca Allahumma barik lana tak tambahi donga iki singkat iki dongane nandur Kang aku meni. Wong sampean gawane tani, yo iki dinggo nandur sembarang. Nandur telo ya maca iki. Nandur ronclang ya maca iki. Lho saestu. Lho subhana maha suci Allah al-ba'its zat sing nguripake. Lah nek nandur nek gegawean bengi butuh urip ora, Pak? Butuh urip ora, Bu? Pakne butuh urip ora? Urip nek ra urip ya ora penak. Lho ora wong nek ra urip ra dalap apane, leres napa leres? Le syukur isa ambegan nek cara ra ambegan gek arep dalap apane. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Leres napa leres? Lah ya subhana al-ba'its subhanallah al-ba'its al-waris. Al-waris niku maknane Gusti Allah cara asma-asmaul husna niku al-waris zat sing dadekake ana keturunane lah. Cara wong nandur onclang metu anake nandur kopi, uwoh bari iso nggih Mbah nggih metu hasile iso napa ana anak-anakane iso diwariske. Mula ngantos matur jenengan nek ora apal donga apa-apa donga kuwi dadi men dadi anake men duwe anak amin Allahumma leres iki donga apal wae subhanallah al-ba'itsil waris. Lha niku donga saking Mbah Yai niku tenggen kitab kathah niku tenggen kitab donga saking Mbah Yai kula nggih waos tak waca. Muga-muga berkahe le seneng nderek ulama ndedonga rezekine awake dhewe tambah barokah. Ora nambahi jumlah ning nambahi manfaat. Wektune acek sedina sewengi 24 jam ning iso werna-werna, iso nyambut gawe, iso ngene. Mula kula iki cok mbayangke kok guru TPA TP iki ikhlas tenan, Pak. Isih ngaritke wedhus, isih marahi anake wong. Leres? Nang omahe jeng ngopeni gaweane omah. Sing ora mulang ngono kadang mung trimo ngancani tetek ngenteni anake malah karo ghibah. Menggi ayo mbok ya aja mung ghibah tok, kala-kala ya karo ngancan-ngancani ngono karo nyangking-nyangking ya, Bu. Alhamdulillah. Siji nek kapan ngedo saka ulama sing pertama ngendikane Kanjeng Nabi diilangi berkah nyambut. Nomor loro nuwun sewu ayyusallitallahu sultanan zaliman dikai pemimpin sing zalim naudzubillah min dan kebijakan pemerintahnya tidak berpihak kepada kepentingan rakyat. Wis kula arep neruske sing iki saiki do ngrasake dhewe-dhewe wis to. Kula saiki nek omong wong iki ngrasake oh inane ra manut kiai kok. Dikandani kiyaine alah padune kiyaine wis oleh-oleh kok. Manut karepe dhewe rasakno. Mula kula njuk matur wis pokoke wong ki sing paling penak manut undang-undange wong NU. Apa? Undang-undang genduren. Undang-undang sing nyenengke saiki mung undang-undang genduren, Pak. Leres napa leres? Undang-undang sing paling nyenengke undang-undang genduren. Sing undang seneng, sing diundang ya undang-undange wong NU. Derek ulama kepenak ning ya mula kuwi kok kapan ninggal ulama ayu salutallahu sultanan zaliman sing medeni sing nomor 3 napa terakhir bakale metu saka donya ayah rujaminat dunya bi ghairil iman mati tanpa iman naudzubillah min matine suul khotimah. Lah piye karo kiai wis ra manut diwarai ramanut malah maido karo kiai ini. Tiang nek menawi nderek guru, nderek ulama, gadah guru toreko, gadah guru zikir, arepe sedaya dituntun, ditalkin. Allah, leres? Lah iya. Ngono kok malah didoyok ya rasakno. Nauzubillah min.
Mula niki putra-putra panjenengan lan kita sedaya nedha teng PATP iki niki kalih didongake nggih Pak Bu nggih. Didongake awake dhewe niat nderek ulama, nderek Kanjeng Nabi sing tenanan, muga-muga duwe keturunan sing solihah. Aja ngasek dadi wong tuwa sing getun. Getun merga napa? Merga rikala mangke sedanipun kadang-kadang putune, putrane wayahe ora ngerti ndongake. Yen kula wonten 2 tahun kepungkur niku sederek kalih kula Mbah Ndakir nggih ngantos duka-duka. Saestu wone cok khutbah, Pak. Cok khutbah. Kisah nyata ning kula matur ngeten jenengan sapa-sapa rasah takon nggih. Ning kula mboten goroh niki ibroh. Wonten tiyang seda rikala bodho niki. Bodho pun seminggu. Niku pun nderek torekoh masalah. Ning kelep lupute kiambake sae cok khutbah, cok ngimami, nderek yasinan. Ning putrane ora dididik, ora dicetak, manut cetakane wong Ahlus Sunnah wal Jamaah an-Nahdiyah. Ling lebokke sekolah, ling lebokke kuliah ngawur. Butuh viral, butuh viral. Ketungkul nuruti sosialita. Akhirnya niku dilalah sedo menawi wonten sumawana jamaahipun bapak niku lak Torekoh Sazaliyah, Al-Mu'tabarah Sazaliyah. Niku derek paraan bapak. Lah niku nek kecamatan Sumawana wonten sing sedo, mangke jamaah sak kecamatan Sumawana Bandungan Limbangan Bujo sing lega dikabari kon melu nyolati zikir kefi tidak. Soalnya kadang ngantek dugi 200 sing dawuh. Lah niku wong gandeng kalih bapak padha begene kalih sajajare daleme bapak mbiyen daleme Mbah Ndakir sing biyen. Sing dereng pinggir dikabari kabeh pondo rawuh sebagian dereng masyarakat kan nonton mudin teng dusun ayo mudine arep nyolati dhisik kalih tiyang sing dereng mboten derek jamaah toreko niku ajeng nyolati sik anake niku putrane sing setri kalih sing kakung kalih niku kok anake sing kakung sing mbarep teko muni ngene wis bapak disolati wae rasah tahlilke. Wong pesene bapak ngono. Iku Pak Mudin langsung ya disolati ora tahlil. Mbah Ndakir lajeng rawuh. Piye ora tahlil ke? Bapak setengah duka ngebeli jamaah koordinator. Rasah dorene wae wong ra entuk nahlil ki ra entuk zikir kefi kita. Nung sewu tangga kiai sak Jawa Tengah. Niku lak isane mung ndorong, Pak. Ning nek duwe putra hak kan tegene putra. Leres. Lah mula awake dhewe sing ati-ati saestu. Duwe putra le dididik sing tenanan iki TPATP iki mriki pun cetha sanatipun. Lah mangke cara mondok ya aja angger golek pondok cara Mbah Halwani ngawur, golek pondok sing plastik. Golek pondok wesi. Pondok sing jelas sanate. Leres? Lah niku nyoto, Pak. Akhire niku do mrino. Lah mrinone piye lah? Kula nggih mboten melu tahlilke. Nggih mboten ditahlilke ngantek 7 dina nggih mboten. Lah tiyang-tiyang yo mboten. Lah kira-kira jenengan pengen ditahlilke mboten? Selak apa mengko? Ya aja to. Ayo nek pengen ditahlilke sesuk, ya saiki seneng tahlil. Duwe anak ya diajari tahlil. Ora iso ngajari dhewe doko madrasah, doko pondok pesantren, TPA, TPQ sekolahan sing jelas sanate, jelas asal usule, sing rangkono diwarai tahlil. Amin Allahumma. Leres eman-eman, saestu eman-eman. Niku jan kados pepeling ngono niku kula tak angen-angen saestu ya Allah. Iki kok ana apa? Salahnya di mana? Yo salah yo niku pendidikan. Anake siji tau dadi pramugari, siji dadi ning kuliahe teng kidul mriko. Kidul mriko dadi wis melu. Kula ya lucu kadang maido iki ana wong kok aneh-aneh nang masjid nganggo kathok dawa sakmene. Nganggo klambi hem cendak. Nganggo sarung ning sarunge ra dienggo. Malah nggo kalungan. Iki kepiye nggo serbanan ngeten iki lho, Pak.
damel ngeten iki kalunge sarunge dilempit aku batin nganggo peci sing bunder. Malah winginane ra tau jumaan tenggen kula anak. Niku putrane lanang. Niku ya tesih sederek. Tesih pernah mambu sedulur. Lah iki kok piye? Kula mung mambu sedulur apa meneh sedulur sing mam? Ngoten nggih. Genah napa genah? Mudeng napa mudeng? Paham? Napa? Napa? Amin Allahumma. Pun sing mantep lenderek ulama ndak duji telung perkara niki wis jam sekawan kersane mangke Mbah Yai nggih ajeng ngaos, Mbah Yai Ghazali kalih dongane niki alhamdulillah amal jariah infak panjenengan kagem Masjid Al Marwi pikantuk arta kawan dosa kalih ora keliru nolai kurang siji 4.287.000 rupiah. Alhamdulillah jazakumullah ahsanal jaza jazaan katsiran amin Allahumma amin mugi-mugi sing somo infak utawa niki dereng niki wong tesih berlanjut saiki durung duwe ya sesuk ya Bu ya azam niat sesuk iki mau aku ora nggawa sik lali tenan umpama ya sesuk nggih mriki ngaringi isih berlanjut tesih dangu muga-muga diparingi jembar rezekine sinembadan penyuwunane dicali ruwet rentenge sing gerah diparingi enggal mantun paringi putra sing solih-solihah muga-muga tetep iman islami paringi sedo sing husnul khotimah kalih panitia pembangunan kula nderek pesen mbok menawi purun niki pun nglampahi Mas Basit berarti niki damel taukid damel penguat kalih legake kapan-kapan ziarah Mbah Nur Muhammad Ngadiwangsa salaman pun sae sip jos ya nang kono maca selawat Jibril pun wis kabeh berarti garek nek wis teko mangsane teko dhewe pun nggih ngaten sembangsih kula ngaos estu kathah kalepatanipun kula nyuwun dugi samudra pangaksami ingkang tanpa upami ngalor ngidul ngetan ngulon ra cetha wis ngaji luweh sing penting do mudeng kok nggih genah genahe pripun lah iya Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Matur nuwun dhateng sedaya perhatianipun nyun paksami dhateng sedaya kalepatanipun. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.